Yo gone dhuwur to, Bos. Koni rata ya. Sabar, Bos. Mau ki wis sarapan urung to iki. Durung. Biasane jempale ngantek dawa kono iso kok. Ya griya watu boleh. Bapak iki yo. Yo bapakne yo. Wis kasuk, Bos. Yo. Yo, gantian Bos. Tepuk tangannya mana ya? Temancep mas. Aduh, piye Mas aman, Mas? Mas mas. Sirai sih ora mas. Si aman, Mas. Sirai sih ora dong. Dok, aman, Dok. Aman. Oh iya, terima kasih. Wis aman pokoke. Ya usah. Oh. Setelahmu kok saiki apik to Mas Ya Gandung. pinter ya, iya iso. Ya iso. Tak setel ya. Anake mah ya disetel ngono kuwi Mas. Ayo. Heeh. Potensinya rada separuh. Heeh. Lah. Oh ngono. Ya sana, monggo sawere mesake niki bocah. Oh iya, iso sawer, Bos. Ya atraksi. Ayo, Mas. Yo. Oh. Kuwi dalam rekoso ngono kuwi pokoke wis. Bapakne jajal iki wis sehat to. Ayo. Mas, ayo Bos, yo. Ora oke-oke ndak ngompol. Ya. Waduh. Lah, ya lupa. Ya, Gandrung, ayo. Nek Gandrung ki rawani, sikon Gandrung ki anake. oh enggak. Ya durung watene di satu yo. Iso di Atraksi sih. piye Pak iki Pak. Yo. Mana dia? Yo wis. Iya. Iya. Waduh. Iya, Tambah